was not the
Anak kunduk bocah kang setinik-tinik sedoblong-doblong dhewe limbu ana dawuhmu apa Mak? Sembah nuwun kowe lan aku kasembadan sowan ana ngarsane para warga ageng ing Desa Sumber Benda Saradan Kabupaten Madiun Jawa Timur. Oh iya Mak. Lagi pisan ji sowan rene. Melu mongkok melu bungah iso ngrakatke kekadangan antarane Saradan nglawan Rembang yo Nduk. Iki ujub kabule apa mapan ana lapangan voli sing megah ngene. Warga kene gelar-gelir. Siji gawe loro gawe kejaba mengeti hari ulang tahun kamardikan Republik Indonesia sing kaping 80. Iki uga ngunjukke rasa syukur ana ngarsane Gusti Kang Murbeng Jagat sing diarani bersih desa sedekah bumi utawa merti desa ngono ya Mak. Pralambang piyai sak desa ngunjukke rasa syukur ana ngarsane Gusti Kang Murbeng Jagat. Lantaran bumi Sumber Benda kene kabeh bisa antuk pengayomaning Gusti Kang Murbeng Jagat ngono. Melu memuji melu ndedonga. Muga-muga sak pungkuri awake desa kene kabeh para warga ageng ing Sumber Benda kene tansah pinaringan bagas waras. Amin. Gampang gone golek sandang pangan. Para kadang-kadang petani tansah kinayoman dening Gusti, kabeh jinangkung dening Gusti Allah Ta'ala. Amin Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Muga-muga wayangan bengi iki berkah-berkah lan berkah. Amin. Mengeti hari ulang tahun kamardikan Republik Indonesia sing kaping 80. Nadan mapan ana pucuk ing gunung kaya ngene gebyare, Nduk. Iya, Mak. Tak gakke piranti saka Rembang ngono. Gamelan wayang son. Nggih sembah nuwun dhumateng Pak Kades, panjenenganipun Bapak Suprapto sekalian Ibu. Ora lali matur nuwun dhumateng sedaya para panitia ingkang dipun pandhegani dening panjenenganipun Bapak Subianto Sarjana Agama. Makasih Pak Wakil Ketua Panitia Pak Purwoko. Nggih. Lan sedaya para panitia kabeh. Sembah nuwun Pak Camat ya rawuh. Pak Camat rawuh nok Pak Camat Saradan sembah nuwun. Nggih. Ugi ora lali sembah nuwun Bapak Restu Nugroho, anggota Dewan saking Provinsi Jawa Timur. Nadyanto wis kundur nanging wis kepareng rawuh mau ya paring berkah.
Pak Camat rawuh, Mbah Lurah Kelumutan yo rawuh, Mbah Lurah Klangon, Ngepeh, Bajulan, Sambirejo, Korjo. Ha iya. Nok, apa? Untuk menyambut kamardikan Republik Indonesia, ya ta? Awake dhewe sing urip ana jaman kamardikan tugase mung ngisi kemerdekaan. Nek para pahlawan biyen, para simbah-simbah biyen memperjuangkan kemerdekaan, berjuang ngusir sipating penjajah. Nek aku karo kowe ngisi kamardikan. Carane ngisi kamardikan, bekerja yang profesional sesuai bidangnya masing-masing. Sing dadi petani yo dadi petani sing becik, sing dadi pejabat yo dadi pejabat sing becik, sing seniman seniwati yo nyambut gawe sing becik ngono. Kanggo pambuka iki lagune Lancaran 45. Lancaran 45 karya sapa? Karya Presiden Republik Indonesia sing sepisan Bung Karno, sing aransemen Mbah Narto Sabdo. Oh ngono. Engko dimedle lagu-lagu perjuangan. Oh iya iya. Coba kaya ngapa? Lancaran 45. Dados. Ayu
mantap. Malam hari ini gue dicepaki karo kadang-kadang panitia ya kuwi bintang tamu. Wah. Sopo Mbak Manohara. Alah. Ora ketemu karo Mbak Zainul Manohara ya no. Ya. Saya suwe kok saya cantik, saya mbleguk, iya. Aduh. Ngene iki kaya ngene iki senengane sing gender no. Oh ya. Pokoke anggere ketemu Manohara iki wis ora resiko iki. Ora iso meteng kok, Nduk. Wis kabeh. Iya. Kabeh apa spiral. Ya diaturi jumeneng. Larase pelok. Piyayi kok luwese kaya ngono. Kene Mbak. Manoharamu. Apa? Serampat. Oh, ya slendro songo ning ngaten. Oh. Serampat. Mumpung cedak omahe Zainul aja. Kebayake apike. Ayo perias manten tata busana. Coba kaya ngapa serampat nggo ngiringi Mbak Manohara jumeneng ya. Yo. Kalak disemproti barang. Sugeng dalu Mbak Manohara. Sugeng dalu. Aduh, Jan. Lagi krungu suarane wis merinding ya. Mbok kira demit apa piye kok. Lagi tak elem kok terus metu swara asline. Lah merinding ki dikira demit kok ya. Tegese iki kagum ngoten. Oh, kagum. Matur suwun. Sami-sami. Kene-kene nuwun sewu nggih. Padahal kene iki kaya omahku dhewe lho. Nggih, mriki iki. Piyai mriki sanjange Pak Lurah paring dawuh. Mriki yo ngomahe Mbak Manohara mergo pendak ana manten mesti sing rias nggih sampean. Saestu jenengan pun gemen-gemen kalih warga masyarakat Murbenda. Nggih. Ngetek kami srontolen leh ngomong. Kami sosolen. Lho, nek ning kula Blangtek niku kami srontolen. Beda. Ampun gemen-gemen kalau piye sumber benda. Lah, wong berbenda najan to mek kucuk gunung Metit tengah alas. Lho, terima nih fashion nomor 1. Tepuk tangan warga sumber benda. Nek duwe gawe manten apa wae ora kalah tendone kaya ngene mek gawe. Saestu. Lah kok trimane duwe gawe acek-acek adol porang. Oh iya. Nggih. Orange wong kene payu larang. Leres. Saestu mangkane nek rias trimane ecek-ecek niku mboten purun. Wong kene iki mesti rias iku di atas 20. Rias dekor niku saestu. Wong kene iki sugih-sugih. Betul. Tapi ya kuwi nek ra entuk bantuan biyo lambene. Ya ora ngono kuwi. Iki kaya amoh-amoh. Saestu. Lho, iki aku omong fakta tapi wong kene ora ono. Ora ana sing ngresula. Ora ana sing ngresula. Sing ngono kuwi nggonku kono ladoh. Blangtek ngono kok. Tenang, wong Blangtek iki omah berbenda ora enek. Ora enek. Kene makmur. Wong kene makmur, trima-trima.
ora diwehi bantuan kuwi piye leh ngomong. Lha kira bersyukur. Wong jenenge programe saking pusat wong wonten mandap dadi ya nek ora entuk mesti takon. Kuwi mboten kok langsung ngrasani nggone tanggani. Ngene, trah RT-ne matane picek. Niku saestu. Ya ora ngono kok. Aku ki ngrias krungu dhewe. Makane somong, padahal RT ki ra duwe bayar, ra entuk bayar. Tapi sing disalahne kok panggah RT. Lak nggih ngesakne to. Nggih, padahal niku nggih data saking pusat mriko jane. Tapi RT-ne yo melok-melok sakjane. Kowe iki tak ewani malah. Ora, ngene iki aku ya digrutuk RT to ya. Mbok iki tapi nang berbenda ora ana. Piyayine grapyak-grapyak. Grapyak-grapyak anane ning Sidoarjo ngono kuwi. Ya ora kok ya. Petani porang mriki. Mriki petani makmur porang sedaya. Nggih, kula nggih sampun matur kali Pak Lurah. Pripun? Andekan lah mriki kan porang kan didol bahan baku mentah. Andekan nanti kemudian hari kemudian tahun iso diolah menjadi bahan setengah mateng utawa mateng dijual. Nah, ndah ne wong sego porang iki sak kilo nu larange ra jamak. Padahal kuwi nek dipangantah ning cangkem iso nyonyor. Iya wong kuwi ana gatele barang kudu dipilah-pilih ngono kuwi. Gatel nek nggon lambe dhuwur apa nek lambe ngisor? Wo. Apa kowe duwe? Maksudnya lambe ngisor ki lambe sing ngisor iki lho. Oh. Wong-wong ki pikirane welek kok. Nggih, pancen kula nggih sampun matur kali Pak Lurah. Pak Lurah sedang ngrekodaya kedepannya memang piye carane supaya kene iso duwe pabrik dhewe. Begitu dijual saka desa Sumber Benda kene wis dikemasi plastik wujud beras porang, mie porang. Lah dalan niku kok lagek porang. Teng mriki telo niku nggih wonten. Oh. Lho, jenengan mau mboten disukani sego gaplek? Eneng Wonten to? Nah, mriki niku gawe gaplek. Iya. Lho, nek tenggen kula mriki niku gaplek niku dikum teng sumur. Tenggen kula niku teng kali. Kene nang sumur ya. Mriki teng sumur, nek tenggen kula teng kali, tapi beda rasane teng kali kali teng sumur niku beda. Enak endi? Yo, penak teng kali, rasane rada enek gurih-gurih nyoy. Wong edan. Lho, saestu niku lha nek teng sumur lak higienis. Higienis. Nek tenggen kali niku nggih higienis. Berarti nggonmu sing ora higienis. Higienis. Wong campur roiko Mas aku. Nek mboten percaya nggih kula. Oh iya. Niku nek isukno enek ting. Ting. Nggih. Kok iso? Ting pleding. Walah. Wong edan. Kuwi lek nggonmu. Lha tapi sakniki mboten wonten kok. Sakniki pemerintah niku pun ngadakne napa niku jenenge WC umum. Nggih, sing mboten gadah-gadah WC niku pun didamelne sakniki. Alhamdulillah. Sakniki nggih ngoten berbenda nggih alhamdulillah padha duwe WC kabeh. Zaman riyin kula niku ngrias teng mriki niku taun 2012 2013. Malah sakderenge niku tasik sekolah SMA dalan niku sak ndas-ndas maling. Kok iso sak ndas-ndas maling watune? Watune niku dadi numpak sepeda motor niku sak jam dugi mriki. Zaman riyen sampai kandunganku keser lho. Saestu. Kowe iki iso meteng barang. Lah jenengan tengi pripun? Ah iya. Engko lahir ciduk. Jenengan lha kula iki gelem meteng nek kene Pak Lurah ki ngetengi aku to kok ya. Gayamu Pak Prapto kuwi. Lho saestu. Berarti wis akrab karo Pak Lurah. Udah biasa Bu Lurah, Pak Lurah itu udah biasa, udah merakyat. Oh iya. Makane nek pilihan lurah gak milih Pak Lurah kene, rugi. Wis 2 kali periode ya Pak Prapto ini. Sing rugi sapa? Aku. Makane bayar tenaga. Aku ki yo gumun kok tiyang mriki niku. Gumun pripun? Agar wayangan iki nyapo kok aku. Aku suwe-suwe bingung ah ngomong apa aku ngono. Yo ora apa-apa mergo ra keting kekadangan antara piyai berbeda karo saestu sampeyan. iki paribasane janur ajur kula nggih teng Sumber Benda. Katresnan kula nggih teng Berbenda. Model napa mawon kula niku Berbenda niku selalu ngeten. Iya. Aku pengen niku nek suronan mungkin nanggap-nanggap tungak kathah rezeki nggih. Muga-muga tak kek nang Berbenda nggih. Kersane tiyang Berbenda nggih ngrasakne. Gitu. Dadi sedekahmu. Nggih. Tepuk tangan untuk Mbak Mara. Nggih. Kowe nanggap apa? Lah Kang yo urgen tunggal tok. Ngece. Wong kene senengane kledek. Oh, tayub. Tayub wong gawe iki kledek sedina sewengi, punjul kadang 2 dina 2 wengi. Oh, kene hobine tayub nggih. Tayub engko ya tak tanggapne ra ketang kledek kethek. Kowe kuwi sembrono.
Wis saiki lucu wis saiki. Lah ora tambok jak marai. Angger dijak mesti tempuk. Lah iya dijak tempuk. Salah kowe dhewe kelarisen kok, Mbak. Nek gak ngono ora oleh sakmene yo. Aku ora tau ngenyang lho. Dalah kondang kok ngenyang. Aku kira nek sing golekne lho Mas, nek tanggapan mbok yo rasa dinyang. Oh, ngono. Aku ki rondo lho Mas. Ya ampun, sampean niku Rondo kuduke Pak Lurah kuduke mendata Mbak Manohara. Mergane rondo nek sing golekne Mas. Rondo. Lah wis rabi ping pira? 5 enek kok Mas. Lah bojomu 5 ning ndi ae? Tak pateni. Wis jenengan iki kok ya aja ngono to Mas. Tengah. Nembang. Nggih no. Nggih pambuka nembang nggih nyuwun berkahipun karo Pak Lurah. Pak Camat nggih rawuh Pak Camat sugeng rawuh. Alhamdulillah ya Allah mantan kula. Pak Camat Saratan. Pak Camat kok gelem karo kowe iku apa? Riyen pas urung gadah garwa niku teng pundi-pundi kalih kula. Ngono. Nggih, lah sing ngurusi bocah-bocah ngono sapa kok? Maksude kowe pembantune ngono. Lah. Jenengan kaya ya. Nggih, Pak Lurah Klangen. Alhamdulillah Pak Lurah Ngepeh, Pak Lurah Kelumutan. Nggih, Pak Lurah pundi? Oh, Pak Lurah Sukorejo. Alhamdulillah. Oh, apal wong aku didatani lho, Mas. Ketoke nomere kok simpen kabeh. Oh, saestu kula niki janoke piantun-piantun Pak Lurah menika nggih alhamdulillah. Jan berbenda niku riyen, Mas. Pripun? Saderenge dalane diaspal niku wong ngene padha sintrum kabeh. Kok iso sintrum? Empane iki roh wong ki kaya wedi ngono cian. Basa saiki roh wong ki lho Mas. Piye? Iso ngono banci ngono. Jan tenan saking jujure Mas. Piyayine cobloko apa anane? Piyayi mriki niku jujur. Saestu. Nggih. Ora ana wong kene iki ndang piye ora ana. Wong kene iki jujur blakter. Ane ndi ngono mesti aku diceluk ngono. Piye nek takon? Ane ndi aku dirani ngono. Lonte Mas. Roh to nek aku lonte Mas. Tenan kuwi. Tak kira tante ngono, tante. Ora tuwek-tuwek ngono kuwi mesti. Itu hal yang sudah biasa aku ya wis biasa kaya ngono. Ora yo iya. Kok edan. Tapi aku wis biasa ngono ora apa-apa, Mas. Mungkin arep guyon ngraketke kekadangan. Wis biasa. Dadi kene iki makane kaya omahku aku iki ngono. Alhamdulillah. Nembang sik. Nggih, alhamdulillah tak tembang nggih. Mengke mantun iki Pak Lurah. Oh iya harus no. Kali Pak Camat diunggah niki. Leres kecak. Tuh aku mboten petuk Pak Camat. Tibake mun rabi to, Pak. Gayamu kaya biyen ki akrab-akrab to. Tiwas aku berharap. Gelo kowe. Ora Mas, wong aku ora iso meteng kok gelo nyapa. Lah aku cara meteng pra anakku nang kene berindil. Podang kuning ya. Mah aku iki waleh. Lah apa? Lagu kok podang kuning. Lah iki rukuse Pak Prapto iki lho. Duk Jawa Timur kono, Jawa Timur Etan, podang kuning. Lah podang ijo ya ora apa-apa. Lah apa sih sembarang aku prikuse Pak Kades engko. Anu tak gelang alit Mas. Gelang alit. Heeh, elek-elekan aku. Alah. Ning nong bawani ya. Mambiat mayo on. Iya Mas. Iya. Beyo ki gak bodho turu wong iki. Delok wayang Mripatmu iki. Iya wong peyo. Ki mesti sesukno mesti deloken lak kerinan. Telat ning wayahe adang-radang bojone pisuh-pisuh ki sesuk. Lah wayahe bodho duduk porang delok wayang. Iya, Sesuk santai Bu ya, sesuk hari libur sedunia berbenda. Tenange wis rasa. Hari puncak, hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia puncake bengi iki ning ngendi-endi wayangan sak Indonesia ngene. Rasah nyambut gawe Bu sesuk praise sementara. Sekali-kali mosok kerja ae duwe argo apa. Lah iya. Oh, nah, lho, basa dikane busik kabeh sitok. Masalah. Omonganmu iki celebang-celebung ning piyai kene ya ora lara ati ya, malah biasa. Nek sing kok kowe wis biasa ya. Biasa wong blantek lho. Alhamdulillah. Do akrab karo sing rawuh kene iki. Iya ketok ayu-ayu. Alah-alah jan tenan. Alah. Wis tak bawa aku. Iya. Oh, iki ada seneng gampang barang kae. Aja le. Alah.
Cah cilik-cilik kan turut kono kegek yo nyapa ngono. Nyekseni kowe nembang ngono kok. Aja ngetan-ngetan kok ceblok lho. Mila dhewe jolang. Saiki guyonanku dienggo jolang kabeh. Oh iya. Tapi ra apa-apa Mas ya. Terus ya kanca. Masak kanca. Suarane iso metu wedok jebule apik. Lah terus ya wedok sing ngomong lanang sapa? Tak tapukane. Lah wong wedok rek suarane gedhe. Lah terus ya kula mendemok. Oh iya. Kuwi ngomong kawa-kawa. Kok kawa-kawa? Lah apa? Oplosan. Gandeng belah biangan ikilah. Ayo Mas. Bubel. What? Wis ngono ae renek bature aku. Aku ki ya Pak Lurah ki ngumpul kok. Ngopo? Ora digolekne batur no, Mas. Wis digoleki kanca ora ana sing libur. Ora napa, tradanane ra ono kok. Layak aku dinyang terus. Aku ki ya ngumun kok. Kok aku neh Pak. Malah wontene danane nggo sak monten, Mbak. Ya wis aku ya ngono. Terus sing murah dhewe aku. Aku ki nek ora wong berbendol ya moh aku jane. Terus mau jaluk wis lunas apa durung bengi iki? Aku ki gratis kok ki tak nyanyi, Mas. Ngoten ya. Tenan. Alhamdulillah. Bengi iki berarti gratis. Entek kok. Pisan. Oh. Karo Pak Lurah dilunasi kok. Walah, Pak 200 kok lunasi. Ngerti ngono ki mengke tak gawakne banci-banci sak truk. Iya jane. Aku mau ya lah kelingan blas ngono. Piye to kowe? Ben karuane wong kene nandur porang kok. Iya. Porange wong kene iki larang-larang, Mas. Betul, Tenan betul. payune. Makane wong kene kemlintis tok. Lah badhe tuku mobil punjul nek piyai iso 80 do tuku mobil. Alhamdulillah. Mau Tapi sore disyarakat. tak dongakne, Mas. Muga-muga rega porang ki ora tau anjlok munggah terus. Amin. Wong kene ben makmur uripe. Amin. Ben panjang umur. Amin. Tangga-tanggane ya ben melok kerja kabeh. Lho Amin. ya to, Mas. Nggih, Aku ki nek roh masyarakat berbenda maju ki seneng kurang umum, Mas. Aku kelingan zaman biyen tenan. Piye? Walah, arep rene ku lho Mas, numpak peda motor Supra arep protol bane Mas aku. Terus dari sepeda motor mau unggi ya. Kok peda motor sunggi masane arep ngrias ki lho Mas, budal subuh teko kene pada esuk. Zaman biyen. Nek saiki kemajuane pesat luar biasa. Jan maju tapi ya kuwi siji sayange. Apa? Gapura apik-apik peteng dedet. Walah Pak, mbok ya dipasang lampu elek-elekan Mang Bat kok piye. Omonganmu iki lho. Ya, engko sesuk bengi wis padang karo Pak Prapto langsung padang. Tenan lho, aku ki ra ngapusi to, Mas. Yeah. Liwat gapura kuwi mlebu kaya mlebune dunia lain aku. Wong gapura apik-apik iso renek lampune. Ya sesuk dipasang lampu. Samarku ki nek diterak wong numpak mobil lagi belajar aku ngono lho. Ora ketok. Mripate nyetir ya. Iso kaya mlebu dunia lain. Ki desa ndineh aku dadene. Walah kok bangeten to Pak Lurah, Pak Lurah. Tujune sing muni kowe, upama sing muni ora kowe no Pak Lurah dukane gandeng kowe terus guyu ae Pak Lurah to. Aku ki omong nyata lho Mas, mbok kira. Iya. Iya. Itu pokoknya aku dalan berbenda elek saiki tak viralne ben apik aku wis ngono. Ya syukur bagi kowe nyumbang tuku lampu nopo piye. Aku saiki ngono. Gak. Nek nyumbang wis biasa Mas. Lah apresiasine kanggo warga masyarakat kene. Heeh. Pokoknya nek dalane tak syuting lah dalane elek aku bar tiba nang kene ngono. Sesuk langsung dandani. Kuwi ning kono kaya ora waru. Iya. Tenan. Aku ki mandi lambeku ki masam. Iya. Idumu saya. Tapi aku yo ngesane Pak Lurah. Diseneni karo sing dhuwur. Tapi yo ora apa-apa demi masyarakat tok aku. Nyapa. Iya wis sakarepmu. Ndang kerusakno neh tak videone. Kok kene monggon kowe yo tak video. Blantek
tau Mekah aku ngono. Melu aku dalane gronjal-gronjal. Jelalah enek nganu Mas, enek barudan to, tak nggo adus. Viral saiki didandani ki lho wisan. Apik cah kene pinter kok, Mas. Aku ki ngesakne wong-wong sing tiba-tiba kuwi lho. Oh iya. Wis teko ndi kengke kok? Lah mbah kowe ngomong. Kok ngoceh. Nyeram. Biai Noswan Tara Pianyo Wangi Bacot nesu medeni lho Manohara iki. Tenan. Aku bar dinesoni ndek kanane. Napa? Lah kaya apa ketemune. Biar duwe gawe sunatan ora undangi jane karepe piye. Nganti 5 menit ora pedhot mergo aku duwe gawe dekne ora tak undangi aku diseni. Sorry kabeh wis tak pasrahke Pak Bang. Aku pasrah Pak Bang. Ya sorry ya Dik ya. Iya wong kula nggih bolone kok ora diundangi. Nggih. Apa dikira aku ora iso buwuh napa piye? Kliwatan kabeh iki tak pasrahke Pak Yogi Bagong ngono tak kondata jenengane. Kira yen jenengan serik kalih kula. Buar ndek idene duwe gawe nanggap ketoprak aku ora diundangi. Ora tak perlu. Sampe tak genti tak anggapne berbendo aku arep. Oh iya. Tanggapne kletek kethek. Edan. Lar lan kidul alas angker kang kaliwat liwat bela Taman Sari Nuswantara lagune Gelang Alit nggih, Mbak. Kula tak nari nganu, para dulur kula sedaya. Nggih. Gelang Alit napa gerajakan? Gerajakan napa Gelang Alit? Mbak ya sing kompakno lho.
Pripun gelang alit napa gerajakan? Oh, gerajakan. Monggo, Mas. Oh, gerajakan nggih. Oh, Mas, penakno, Mas. Maksudnya piye dipenakno piye Mas Dewi? Nggonku ki lho, Mas. Wah. Oh. Wong edan. Nanti arep nyanyi ki lho. Oh, arep nyanyi. Aduh. Gerajakan Banyuwangi. Monggo, Mas. Buka sarana ya Mas Bagus. Nah, ya Gus. Gerajakan Banyuwangi
luar. Nggih. Iya. Durprese pirang-pirang. Iki Pak Lurah paring dawuh. Nggih, Pak Camat. Sampeyan bekerja sama karo panitia. Nggih. Noto ngundi durpres kuwi. Bar kuwi lagi Pak Camat paring dawuh. Wonten kipas angin, wonten mesin cuci. Nggih. Terus apa kulkas. Nggih. Kok yo ora omong to Pak Lurah nek durprese. Ngerti yo kaya nyumbang to aku, Mas. Kowe arep nyumbang durpres apa? Pitik. Wis nyumbang mentan wae ora apa. Cilik-cilikan lho. Nggih, nggih. Monggo Pak Kades, Pak Prapto kalian para kadang-kadang panitia teknisipun kados pundi undianipun kula. Nggih, nggih. Sepotipun kagem Bapak Lurah. Nggih. Kalian panitia ngoten? Nggih, lha niku kersanipun diundi. Rumiyin Pak panitia kersane. Monggo Kang Mas, sepotipun. Turuk, turuk. Monggo kadang panitia ingkang asta undian. Stomik meleh. Ayo sing ngopiok kowe Nra Manwara. Oh niki langsung mawon. Lah monggo manut kalih Niki Bapak sing panitia. dikopiok menika sinten maksudnya hadiahe napa? Hadiahe napa rumiyin menika, Pak? Kipas angin 2, nggih. Kipas angin. Padahal kene nggone ya adem kok ya kipas angin. Kaya masuk angin to engko. Nggih. Niki luwih adele Pak Dalang napa pripun riyen? Manut sembarang. Pak Dalang monggo. Pembukaan Pak Dalang. Pinten Mbak Manwara? Kalih. Nggih. Setunggal monggo. Menika kalih. Oh kalih. Dulurku pilihno. Dulurmu sapa aku ora ngerti wong iki. Kowe kaya tenanan. Biasane ngono kuwi. Monggo monggo. Kowe panitia nggonmu. Mungkin renek, ini mungkin apik-apik. Ayo lah. Minyakmu apa ya? Nul Zainul nganti tekan ini kowe nyedak rene nganti sepene ora ilang-ilang. Oh, maaf ya. Kaya Mekah. Oh, maaf ya minyaknya larang. Oh, ya iki minyak sing iteng kuwi. Oke, maaf ya hasil jualan porang ini. Nggih, kula wacaken nggih. Pak ketuane mboten patek ketok niki. Oh, alah, mboten ketok to, Pak. Mriki. Padha kalih kula. Nggih. Hadiah kipas angin nomor pinten kemawon menika? Nomor 82080. 080 nggih. 82080. Dipun hitungi 1 2 3 nanti hangus ya kalau nggak kesini. 2080 2080. 82080. Kok angel menton delok to, Mas? 82080. Wonten? 1. Ayo Mbak Melayu, Mbak. Ada. Oh, nggih wonten. Oh, mriki langsung mriki. Monggo Pak dipun cocokaken. Rada mlayu Mbak ben kuru Mbak. Lah kowe kaya kuru-kuru kok lemu ngono kok. Aku saiki ora mangan sego, makan rada iki cilik kok ya. Mangan apa? Mangan ada deh, mangan porang. Oh iya. Selanjutnya 81805. 81805. 81805. Wah, ya gone. Kowe lho, tenan kowe lho. Rangga. Oh, nggone Mas Rangga. Mas Rangga. Mas Rangga kok gitu. Pripun Mas? Dipun sumbangaken meleh? Ora. Oh. Lah kae ya dia umroh mbok sumbangne wong kok. Wah, niki. Oh alah, yogane kok ya entuk. Oh, rezeki anak ki mengko. Wah iya, duh entuk kipas angin. Oh, tinggo neng kos. Yo salaman-salaman sik piye. Pripun Pak? Pinten meleh? Nika Magicom dereng. Napa meleh hadipun? Nggih. Oh, sedaya. Oh, mangke sing terakhir gonge Pak Camat kali Pak Lurah. Nggih. Magicom 2. Iki ayo sinden-sinden ki sita. Sapa Mbak Yosi? Iya ambil 1. Nah. Nih. Niki Bapak, monggo. Wah, hadiahe Miyoto. Kok
Miyako. Miyako. Miyako ki jenenge wong. Nek sing gampang ya. Nggih, sampai ditinggali nggih nomere 82 2 2 3. 82 2 2 3. Monggo. Nah, ya jan. Oh, ada nggih. Ki mriki riyen, Mbak. Monggo mriki. Wah. Hadepun magic. Sik dicocok iki sik. Munggah mriki, Mbak, minggah mriki. Kersane munggah, Pak. Kersane munggah. Monggo munggah, Mbak, munggah mriki. Kersane difoto. Namine sinten, Mbak? Sik mike niku Mas, mike Mas. Namine sinten, Mbak? Siti. Oh, Mbak Siti. Daleme? Kenti. Iya tak omong ki lho mesti omahe kenti aku ngono. Mriki niku daleme wonten kenti. Heeh. Aja kentu lho ya, kenti. Lambemu tak jebret. Lah ya ki kenti aku ki ngomongi jenengan iya. kleru. Engko kleru huruf. Iya ya. Huruf sitok engko lah ya. Matur sembah nuwun Mbak nggih. Alhamdulillah kena nggo adang. Satu mari. Nggih setunggal Pak. Nggih, jenengan. Ki yoga sing ngambil ben adil. Monggo Mbah Kung setunggal mawon. Engko nggonmu dhewe kene. Dijukuk arep disaki piye to Derane. Nggih, nomere ditingali. 80 220. 80 wonten. Oh, nggih. Yen entuk lanang bakal tak pek bojo. Yen entuk wedok bakal bojone tak pek. Kowe iki jane lanang apa wedok kok dipek kabeh. Oke. Tergantung. Niki saya dagangan kita iki. Oh, niki tasik dagangan. Coba asmane sapa, Mbak? Mriki Mas. Mriki. Tasik dagangan regi pinten ngeten iki? Kok koyo mendo. Asmane sinten, Mas? Subiono. Oh, daleme pundi, Mas? Sumber Gayam. Bergayam lho. Mriki niku nggih wonten desa sing rasa inget-inget. Apa? Desa Kece. Eneng ya. Tenan. Nggih, pun kagungan bojo, Mas. Oh, sampun. Oh, nggih pun. Ndak mulai. Bareng ngerti di bojo kowe galak men, nggih pun, ndak mulai. Niki tasik kalih nggih, Mas. Langsung. Mesin cuci kalih. Kulkas. Nah, kersane Pak Lurah dawuh. Kersane mengke Pak Lurah ki ambak, mengke kulkase Pak Camat. Nggih. Monggo Pak Lurah kali Pak Camat aturan minggah ngoten nggih. Monggo Bapak. Metaraman so kanggo pakur-pakurmatan Pak Lurah kalian Pak Camat. Ngono. Ngetan balimu iya, terus cipika-cipiki karo Pak Camat iki. Atiku mak dak-dikduk, Mas. Sebabnya Pak Camat saya bagus. Biyen gandeng karo Pak Camat pirang tahun? Udah korona 3 tahun, Mas. Kayak Pak Camat iki kasto. Ki ora diwenehke kowe kon jupuk kuwi lho. Aku ki jane nek tadi Bu Camat ya pantes lho jane iki. Kowe kuwi ndane saradan gojang-ganjing nek bocah mate kowe. Lah nyapa lah aku ya menungsa lho rumasamu. Lah kowe nek pidato ning ngarepe Pak acara. Umpama Pak Camat ora saged rawuh. Heeh. Lho aku masak lanang ya iso to, Mas? Oh iya ya. Oh iya. Anu mikir nduk Cahayu, satu lagi. Nah. Monggo Bapak dipun asta nggih. Damel menapa menika? Kula damel mentung kula, Pak. Ya nggih menika Mbak. Kula iki ketemu panjenengan iki grogi lho. Oh ngaten to jenengan mesti ngono. Sakjane benten nggih lewat kanjeng panjenengan. Oh napa nggih? Saestu Kang Mas. Pengen ngepruk mawon. Ngono kuwi. Gua sekali-kali keprok dase. Mboten napa-napa kula lila Kang Mas.
Panjenengan keprok kula lila. Cobi majeng mriko panjenengan. Cobi. Lho, bareng ngerti gegermu Pak Camat tak guyu iki kamu. Pun iki dinamane. Enten apa Pak Camat pirsa gegere Mbak Manuela Mbak Zainul tak tergumujeng. Nggih, kok saya. Ombo. Saya. Saya Kula rumiyin 3 tahun kepengker. Nggih. Dateng sadan mboten kados menika. Oh nggih. Tasik langsing ngajeng nggih mboten terlalu ngajeng, wingking nggih mboten terlalu wingking. Sak menika Bareng sampun 3 tahun datang mriki kok duka niki. Saiki getun to gua aku. Nggih, getun, gua getun kok nopo kok dibendet malih kan ngoten. nggih. Nyapa kok ranggo tumbal ngono. Iya. Niku sampun nenggol, ibu-ibu bapak-bapak datang mriki menika sampun nenggol. Pun Pripun? melekan pun umum mriki niku pun Nggih biasa. sampun. Undianipun napa menika hadiahipun berarti Pak Lurah? Berarti mboten Mesin pendet nggih. cuci riyen Pak Camat. Oh mesin Oh, nggih. cuci. Kira-kira mau berbeda siapa ya nggih mesin cuci? Damel. Ngecemu. Sinten panjenengan rumiyin? Monggo, Mbak Lurah. Di kopi rumiyin. Nggih. Di kopi Oh rumiyin. nggih kula sing pinter sing ngopi kok. Monggo, monggo. Oh iya. Ngeten lho Pak, kersane nggih to. Amit nggih Mbah Kung. Muga-muga dulurku. Monggo dipun waos. Niki angsal menapa nika? Mesin cuci Mesin napa? cuci. Mesin cuci. Nggih. Biasane tiang mriki niku Saya- nek umbah-umbah diles. Iles sirahmu. Lho kalih padha nggen kula nggih ngoten riyen. Nggih diles karo sikil. Cobi sami disimak. 80. Saya ulangi. 80639. Wonten mboten? Enten? Cobi. Monggo, maju. 80 80639. ingkang pikantuk mesin cuci nomoripun 80 369. Saya ulangi lagi, nanti kalau belum ada kita hitung mundur. 80639. Kita hitung mundur dari 10 bersama-sama nggih. Kok 10 to Pak? 3 mawon. Loh iya, biar lebih panjang. Oh, gitu. ngoten. Jenengan mboten temen panjang toh? Oh, suka. Pak Camat ki yo mancing-mancing ya. 10 9 8. Ayo, ndak mlayu gage. pundi? Monggo. Niki aku nopo 7. melampah saking kelangon mriko niki, Pak. Nggih. 6. 80639. Mriki nek mboten yakin, mriki cobi. Mriki, Pak. Dicocokke nomor ini. Cocok nih mriki rumiyin. Kula cocoke Pak, monggo. Cobi mriki. Ayo kok kuat aman niku obat napa kupon niku. Kenti malih niki Pak. Oh, alah kenti meleh. Terangge langganan kula teng kenti mriku kok. 639. Oh iya, Kowe langganan. betul. Leres, Nggih. langsung Terus mundut. Langsung dipun Tik gendong satere Mas. napa Tik? Angkat kiambak niku. Monggo. Ah, foto rumiyin. Ki mengko wong kenti tok ya isine. Monggonmu ora ana rene piye Nul? Mboten wonten. Oh iya. Tenggen kula nggih nanggap nggih. Nggih. Nanggap wayang YouTube. YouTube kok pamerke. Danane ra ono kok. Wah, mesin cuci. Wah, gotong. Kuat e. Iya, Tik wangi Kang sak abotan mboten. Abot guri lho ngene iki lho. Alah. Alah mboten apa-apa pun kulino junjung bojone kok. Oh, abot. Nah. Nggih, nedhi salaman riyen. Mas enten asmane kalau mau. Nggih, salaman. Niki nggih nggih. dagangan Mbak Manu. Oh, nggih, niki nggih dagangan. Dagangan, iya. Namine sinten, Mas? Jagrek, jagrek, Oh, Mas Jagrek. Pun kagungan bojo? dereng, Lho. Lah piye nembe setunggal. Oh, nembe setunggal Pak Lurah. Oh, wong lanang ki ngoten niku lho. Lah piye, Mas? Angger metu ning jaba dhewe ngakune ra ndek bojo. Nggih, niki door prize terakhir nggih, kulkas.
Sampun mendet ta, Pak? Mendet meleh, Pak. Mengke darani ngapusi. Sampun. Wes mundet ta? Sampun dikopi Pak Camat niku. Walah, Pak Camat ki ngopi ora ngomong. Lha nggih. Nggih. Bersane nggih. Nomoripun 82 2. Oh, enten mboten. 82 882. 82 iki nomor cantik iki. Ya niki mengke tasik wonten hadiah meleh lho. Enten mboten. Nganu, napa niku jenenge mobil. Diulangi malih nggih. 82 882. Dipun hitungi nggih, 1 sampai 3 mawon. Mboten wonten? Mboten enten? 1 2 3 hangus nggih. Hangus. Persetujuan hangus. Monggo Bapak. Lho, nggih wis. Bismillahirrahmanirrahim. Nomornya mirip seperti tadi, beda 1 angka. Tanggone iki kok tak. Nomor kok 8 0 6 2 6. Wingking ketinggalan. Wingking. Wonten? Monggo. Enten? Meleh Pak, Lo meleh. malih nggih. 8 0 6 2 Monggo mlayu Bu. 6. Nek ora mlaku hangus lho ki engko. Wis kena cetok. Atos. Mriki mboten saged seso. Pikatuk kulkas. Kolkas. Tak kira aqua kerdus banyu aqua jebul merek. Dikira galon. Iya, tak kira galon. 8 0 6 2 6. Mriki Bu. Ibu, Kita mriki. monggo minggah mawon. Mriki Jan nggih. krek nggo bakul es sesuk. Tawang sono nggih. 8626. Leres, sampun. Asmane sinten Sah. Bu? Bu Darmi nggih, daleme Tawangsono nggih. Alhamdulillah berkah panjenengan. Kena nggih tumbas nganu kena nggih napa nggih bakul es. Oh. Empun didol meneh lho Bu nggih. Engko dol neh. Salaman kali Pak Camat. Nggih. Sembah nuwun. Matur sembah nuwun Bu Darmi nggih. Kalih Mbak Manohara, saliman rumiyin. Pun monggo nggih Niki, Pak. panitia Sing dicaos. terakhir mengke hadiah utama Iya, hadiah utamane napa Mbak Manuhara? rumah. Wih. Omahmu. Rumah bekecot. Rumah bukit con gremeti raimu. Nggih. Nggih. Monggo menika wonten Pak Camat kali Pak Lurah. Nggih. Ah, Mbok bilih Pak Lurah sedaya nggih. dipun Oke. aturi Bapak pripun? Aturi minggah panggung mriki. Nggih. Metara manca turuk. Sampun, monggo. Mas Klangon, Mas Klumutan, Nggih, Pak. Mas Kepe, Mas Monggo, Bajulan, Bapak. Mas Sambirejo, Mas Torjo, monggo. Wah, sembah nuwun para kadang-kadang kepala desa sami nglumpuk. Wah,
Mbah Lurah kelumutan sembah. Rati mriki nuwun. Bapak, rati mriki nggih. Ya. Nah. Iki untuk beksa tayub bareng-bareng. Oh nggih mriki remenanipun tayub. Nggih. Tiyang mriki. Siap. Monggo Pak Lurah paring dawuh kados pundi menika Mbah Lurah Camat. Iki 6 ngoten nggih. Nggih monggo Bapak. Nggih. Tembangipun derek Pak Lurah, Pak Camat derek menapa nggih. Biasane caping gunung. Caping gunung. Nggih. Oh, Kalih nggih. nganu napa niku para sinden-sinden nggih. Oke, siap. Mbak Yu. Caping gunung digarap tayub ngoten. Ngoten. Oh, nggih. Nggih. Coba kabeh sindene wit Mbak Melani kecuali Bu Yuyun. Nah, wit Mbak Melani nganti Mbak Ima. Nah, jumeneng minggurine. Nah, Ayo nduk. kaya mbok-mbokane mban toprak. Ayo nduk. Tembangnya apa, Mbak? Ya ta ngono iki. Heeh. Wah, Manuhara bareng nanggap WN. Iya. Caping gunung menika nggih. Nggih. Minangka caping pengayoman para kawula ing berbenda mriki. Digarap tayub-tayube Mas Rangga cara mriki Mas Rangga. Terus pundi Mas Rangga? Karya Mbah Gesang. Buka saking Bunang menika nggih. Nah, yo. Caping gunung. Monggo, Cok, bebarengan, Cok. Yo karya Mbah Gesang.
kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ono jarene wis menang keturutan sing dikadang biyen ninggal saiki opo lali kacadongi sego jago yen tak silingi capek dino syukur bisa nyawa gunung desa dadi bejo dene ora ilang ne padha lara lopo Tepuk tangan kagem Mbak Lurah luar biasa. Nggih. Mbak Lho lah kok sampun sing blok mriko dereng. Pak ngepeh dereng arep duwe gawe kok terus. Nggih. Monggo Pak ngepeh dereng. Iya. Kene tayupane kaya Jonegoro ning iramane munggah sithik ngono ya. Monggo Pak ngepeh kali Pak Korjo. Oh Pak Klangon. Monggo Pak Klangon. Ya, aku sing mulai sik. Jenengane yo. Kita wis nyanak kabeh wis dadi sedulurmu kabeh ya. Ampun biasa. Nggih. Nggih nika pun sederek sedaya. Oh, nggih. 200, 400, 600. Alah, alah. Nek 200 ping 3 4 6 8 wong 8 ora ya wis 1.600.000. Kowe ku Pripun? Aku bayar wae. Oke, dengan senang hati. Ora iso. Nggih mboten to, nek Mbak perkara duit niku mboten sah dipikir. Sing dipikir niku lah iya ta sepenting. Lah iya apa? Lah. Lah. Kadangane. Nah, kekadangane. Nggih. Suka parisuka. Lah yo sampean gak iso njugo perasaanku. Aku ning kono sampean ketok iki cipak-cipik karo Pak Camat. Oh, alah jenengan pengen nggih. Alah. Mboten. Jenengan ngono kok ya lutung ki lho kok. Mutung. Lah ya mutung ya, Mas. Jenengan kok ya mutung lho ngoten mawon lho. Tembangipun menapa, Mbak Manuhara menika? Tembangipun apa Bapak Klangon? Monggo, Pak. Aku Taman Asmara wae. Taman Asmara, nggih. Jane iki sindene iki tiap Pak Lurah 1, Pak Lurah 1 ngono lho, Nduk, jane, Nduk. Oh gak. Mas ngepeh lah kok bisa. Iki urunan pora ngono. Duh. Pripun Pak Camat, pripun? Boten. Oh, Pak Camat wis nyerahke Pak Camat Manuhara langsung. ning Gak. Pak Camat ngendikane malah cemburu yo. Ampun sah ngoten to, Pak. Oh ya. Digarap kali mboten napa-napa nih. Boten nek meteng. ora resiko ya. Ampun biasa kula ngoten niku. Nggih, monggo Pak Klangon tembangipun napa nderek? Monggo ke Taman Asmara nggih. Oh, niku Nggih. garape napa dangdut apa hitam Dan niku napa? nganu dangdut mawon. Oh. Dangdut apa Campur-sari, Pak? Dangdut mawon. Oh iya. Kanca-kanca ketoke jogete seneng. Monggo Mas, origine Mas. Kuwi mixer son. Lagune sing piye? Nanane no. Nanane nunu enono.
Kowe omong sak omong kok kete kok gregetke. Ya. Ke Taman Asmara. Pak kelakon dangu mboten tepang ya. Oh nggih. Saya ganteng ngono. Alah. Yo coba pelok ya. Yo ke Taman Asmara. Dados.